munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu guguk guguk bokel kaya guguk guguk bokel kaya yo spesial kagem Mas Nur ayo Mas Nur monggo manut yo monggo Mas Nur ayo Bu Jum Pak Jum matur sembah nuwun Mas Nur se Sriguning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut krami asik Mbak Eka Solololo ya saya didik lah Sri Huning putrane ngaji mangsa pati nalika ing pundi kapupuh ing madya laga wik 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 perang tanding wik wik marang Minak Jingga Ibu Nur, Masya Allah. iki engko nek Pak Darmin aku ki nek iki modare karo Pak Darmin kok. Apa? Neng kene iki modare karo Pak Darmin kok. Oh, membermu Pak De Darmin berarti. Kene iki bugel mania kabeh iki sembrono ae. Loh, Yo, catetan yo. kok catetan toh? Oh. Katresnane Wiratmaya. Monggo Pak Darmin. Ning Rara Sri Huning. Tak gendong kemana-mana Pak Joko monggo. Nadyan pungkasanira. Monggo Pak Joko, Pak Jumadi. Kang Lino Malabun Negeri. Seragen bergoyang bersama dengan Margining Rahayu. So. Loh, apa-apa lo maneh. Ayo Pak Dengar, Bu Nur. Sri Huning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya prasetya anambut rapi asik Kadang
suwuk terus ganti kijing miring. Nah. Pokoknya kene iki tenan kok. Mas Nur angger karo Pakde diarmen kan Pak Haji Jumadi kene. Pane parang jemeneng no jane gayeng. Masa to, Mas? Sar-sar to. Biasane 5 yuta entek. Oh iya. Ndek pada gepeng kok. Piye nek kok jumeneng ae? Sik bubur. Ya dilebokke. Catetan. Yo. Iya, maaf aku kilap. Iya. Iya. Iya mana? Katresnaning wirat moyo tinampite teroro srehuning senadyan wekasanira nanging lena alam putaka Luar biasa. Kepareng ngatur Mbah Sri Uning kalajengaken kijing miring. Bal-balan. Lola. Ayo. Spesial kagem Mbak Star Cell yang punya Hongkong. Potong iki. Kangene ati Pakde bodong sewindu. Pak Haji Joko kok mriki kok suwi. Sewindu luwe lawase Pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku. Ati susah kepengin ketemu. Duh wong ayu pepujanku ora beda rasane atiku. Ora duwe aku balik bisa sumanding ana ing sisih. tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali Baking powder. rasa kangen ra bisa mari ya mung epat kang bisa nambani kene nang Mas tau latihan karo Hengki Iya. latihan karo Rapi malan Mulai nang ngomah iki piye Mas Hengki karo Mbak Eva kan Dek latihan karo Rapi latihan pamit motor metik Lho aku lu sowan rono malah pintune dikunci Iki kok. tanggal piro to jane iki? Iki tanggal piro iki? dolane karo Rapi terus Terakhir cil kowe ngrungokke kuwi polahe kuwi. lah iya Rapi lho cah enom senene tanto Ayo yang dilebokke lah. MC Ayo. mumet. kowe iki ganti lari Halo Mas Nur. Sugeng rawuh. Nih Mbak Eko. Nananing ayo. Anu. Ya, Ya Allah. iki tanggapan social intisan. Iki kok katut-katut mau lho. Katut-katut langgam mau ki ganti laning ati Ayo. mau ki le. Aja sumelang ya. Aja semelang wong gabus tresna kira. Ana di mana anak kambing saya? Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu.
wong ayu bepunanku ati susah kepengin ketemu Wong bagus apa bocah dina wengi tak ande-ande aku tetep nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari namun epane gak bisa nambani Kowe iki dirasani bujum. Jogetane pae ngene. Padahal Yo bene to, Mas. ngono iki marai maksir lho, Bu. Fani seleraku. Video tontonamu. Bocah kok. Oh nggih hae ngoten lho. Mas Nur ki urung-urung kok diparingi. Mas Nur sepurane bukan Aja sok ngono. bukane Ya ora gak mau apa-apa. sing entuk jatah gandeng error terus ya dipotong no Wong sedekah ki ngira nganggo wektu Ora ngono kapan kuwi. iso. gara-gara ipane pade dadi error aku mau Sabar, Jrono. Aja semelang Bagus tresna ora Wae, aku ora mikir tabrak. bisa sumanding ana ing sisihmu. sebab matur suwun Mas Bogel mengke Nggih. sambung melih Mbok menawi kirang nyaman suwanten kula. Yo. Monggo Pak De, monggo mriki. Pinarak besan sampean iku lho. Ayo Masku. Iya. Yo yo yo. Ayo Pak De. Nalikane kowe ninggalke aku. Bunda. Brebes pilih rasane ono batinku. Pengin mangan rasane kaya ra doyan. Pengen ngombe rasane mandeg neng kulu. Wong bebas kambange jiwa rakyatku. Aja gawe bingung rasane
kaya ora doyan utange akeh pengen ngombe rasane mandeg ning kulu campur sari dijob 15 juta kleru kabeh. Ora ngono. Sones tak bayar, syuting tak bayar, nek Hengki tak utang. Lah kok malah dadi pikir aku gusar ngene. Wong pring kuning kok tekan ngendi kok? MC-ne iki yo nyelelek. Tekan ngendi? Pring kuning dadi. Lah kok mau kok nyambunge nang kangen ning ati. Ya aku lali ya. Wes jan-jan. Iki ngati-hati aku sok mesti kena potongan karo Pak Supri lho. Bener. Mulane, Pak. Ini satu lagu jadi 2 lagu gitu. Jing-jing boleh to nek campur sari paringi sajen. Sampean ki tak aturi rene ki nge-MC. Aku ndek latihan nek ora bener diarake terus dituntun. Lah kok di blondrokke nang kangen ning ati wis ora jelas iki. Pring kuning mangga. Pring kuning dadi ati ono kembang desa Purwosari. Ana di mana anak kambing sayang. Apa sliramu ngerti yen pring kuning gawe kangen
rawuh Pakde Darmin. Yen kangenku tanpa umpama Mas Allah, Mas Allah. yen bengi rapi saturu tansah kelingan aduh sliramu wong bagus ayo kowe bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalari ati mantep aku loning srodeng ati piye mau piye kowe pengen to kowe Mas pengen Allah, to Mas Allah. Heh, Sugeng pengen rawuh ta, Pakde Ra? Darmin. Ya Allah kangen aku. Pirang-pirang tahun lho Dede sampean kira ngejob neh ora. masa wis Mboten sah lah. Tok, Kali Pak. kali. Alhamdulillah. Dare mengke lah aku nek kangen Mas Nur, Pakde Darmin, Gel. Mas gue. Nggih. Ah. iki ana sing maringi arto ki bukan nyawer karena seneng Pripun? ora melas aku melaske. ora apa lagune Lah latihan gladen niku penting, Pak. Estu. Nggih. Mang gladen terus ngenten ke gladen tiap malam Jumat mesti dadi-dadi. Masa? Dadi apa? Malam Jumat iki dadi anak mesti. Iki kaya. Tapi Ya. Prank kuning monggo. preng kuning dadi ati ana